Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kepanggih malih kalih mapel basa Jawi, kula Riyangga Priya Sudarso. Para siswa sedaya, dinten menika kita badhe nglajengaken pasinaon ing bab 3 saking semester setunggal inggih menika ngenani sandiwara modern. Menapa kemawon ingkang badhe kita sinaoni ing bab sandiwara modern, monggo kita pirsani sareng-sareng. Ing bab sandiwara modern menika ingkang badhe kita sinaoni wonten sekawan perangan. Ingkang angka setunggal inggih menika jinis sandiwara, angka kalih tata caranipun nulis naskah sandiwara, angka 3 meragakake sandiwara, dene angka sekawan inggih menika kawruh basa. Ing video dinten menika ingkang badhe kita sinaoni inggih menika 3 perangan. Jinis sandiwara, nulis naskah sandiwara lan meragakake sandiwara. Sumangga kita pirsani setunggal mbaka setunggal. Jinis sandiwara menawi dipun pirsani saking sarana pementasanipun, jinis sandiwara menika saged kaperang dados 3 perangan. Ingkang sepisan inggih menika sandiwara film, lajeng kaping kalih sandiwara radio, ingkang kaping 3 sandiwara panggung. Sandiwara film menika salah setunggalipun sandiwara ingkang sarana pementasanipun lumantar layar kaca televisi menapa dene layar lebar ing bioskop. Dene sandiwara radio inggih menika ingkang sarana pementasanipun lumantar siaran radio. Dene ingkang kaping 3 sandiwara panggung menika sandiwara ingkang dipun pentasaken ing inggilipun panggung. Menika benten sarana pementasanipun. Amargi benten sarana pementasanipun, pramila sandiwara film, radio lan panggung menika gadah watak utawi sifat utawi karakteristik ingkang benten-benten ugi. Antawisipun setunggal lan setunggalipun menika boten sami. Kados pundi bentenipun mangke kita sinaoni ing wingking. Kita lajengaken adhedhasar isi ceritanipun, sandiwara menika saged kaperang dados sekawan. Ingkang sepisan inggih menika sandiwara tragedi. Napa sandiwara tragedi? Sandiwara tragedi menika salah setunggalipun sandiwara ingkang nyariosaken perkawis utawi nyeritakake perkara sing nrenyuhake. Utawa nyeritakake sawijine tragedi, kedadean sing nrenyuhake. Sandiwara salajengipun inggih menika sandiwara absurd. Sandiwara absurd menika upami cara gampilipun sami kalian lukisan ingkang jinisipun lukisan absurd. Mbok menawi panjenengan nate mirsani utawi ningali lukisan absurd. Lukisan absurd menika kados-kados mboten wonten maksudipun, mung goresan-goresan ngono tok wae. Gak ana gambare. Nanging nyatanipun menika wonten maknanipun, wonten simbol-simbolipun. Semanten ugi sandiwara absurd. Sandiwara absurd menika kados-kados mboten wonten cariyosipun. Kaya alur ceritane iku ora cetha. Nanging ning jerone sandiwara absurd iku ana simbol-simbol tartamtu sing dadi tujuane penulis naskah utawa wong sing meragakake sandiwara. Ingkang kaping 3 inggih menika jinis sandiwara komedi. Sandiwara komedi menika salah setunggalipun sandiwara ingkang isinipun namung guyonan kemawon. Nanging limrahipun menawi tiyang Jawi sinaosa menika guyonan, nanging ing lebetipun menika wonten bab-bab tartamtu ingkang dipun dadosaken kados dene
kritik sosial lan sanes-sanesipun. Dados kritik sosial ingkang dipun lebetaken wonten salebetipun komedi kados dagelan-dagelan Jawa menika menawi ndamel guyonan boten angger ndamel guyonan. Dados wonten maksudipun, wonten maknanipun. Ingkang kaping sekawan inggih menika satir. Sandiwara satir menika salah setunggalipun jinis sandiwara ingkang isinipun inggih menika ngenani sindiran utawi pasemon basa Jawanipun. Limrahipun ingkang dipun semoni menika tiang-tiang ingkang lenggah minangka pangarsaning negara utawi pejabat pemerintah. Ingkang pungkasan inggih menika sandiwara ingkang isinipun melo utawi gadah isi mengaduk-aduk rasane wong sing ndelok utawa nrenyuhake banget. Dadi isine iku iso ndadekake wong sing ndelok iku swasana atine iso munggah medun. Niku melo sandiwara. Ingkang salajengipun inggih menika perangan nulis naskah sandiwara. Ing perangan nulis naskah sandiwara wonten pinten-pinten bab ingkang kedah kita wigatosaken. Menawi ing basa Jawi saderengipun kita saged nulis naskah menika wonten unggah-ungguh lan undha-usuk basa ingkang kedah kita kuasani. Kenging menapa awit ing salebetipun nulis naskah sandiwara menika wonten kemampuan inggih menika tata caranipun nulis dialog. Nah, dialog ingkang wonten ing salah setunggalipun sandiwara utawa naskah sandiwara menika dumados saking wicantenanipun utawa omongane wong siji lan liyane. Nah, menawi ing basa Jawi omongane wong siji lan liya-liyane iku ditemtokake karo tata kramane. Dadi ora iso sembarangan. Upamane kok ana siswa sing omongan karo kancane dhewe utawa padha-padha siswane, iku unggah-ungguhe bakal beda yen upamane siswa ngendikan karo salah sawijine bapak ibu guru. Upamane salah sawijine siswa ngendika karo Pak Imam. Iku kok mesti unggah-ungguhe beda yen siswa omongan karo kancane dhewe. Dados menika ingkang dipun sinaon. Lah ing basa Jawi menika wonten undha-usuk tembung utawa tingkatan tembung. Inggih menika ngoko, krama madya lan krama inggil. Wah menika tembung-tembung ingkang dados tuladha utawi conto saking undha-usuke tembung. Wonten tembung ngoko gelem, krama madyanipun utawi kramanipun purun, krama inggilipun kersa. Tembung gawa, krama madya beta, krama inggil asta. Tembung kandha, krama madya matur, krama inggil ngendika. Kongkon, kengken, utus lan ngantos ingkang sak ngandhapipun. Lah sedaya menika minangka contonipun tembung-tembung ing basa Jawi ingkang gadah tigang wujud. Dados setunggal tembung maknanipun sami nanging gadah tigang wujud undha-usuk. Gadah ngoko, gadah krama madya utawi krama lan krama inggil. Sinaosa utawa senadyan kaya ngono nanging ora kabeh tembung ing basa Jawa iku nduweni telung tingkatan. Ana saperangan tembung sing mung nduweni rong tingkatan. Dadi tingkatane iku mung duwe ngoko lan krama. Nah tembung-tembung iki yo gak duwe tingkatan krama inggil.
Contone tembung sing utawa kang. Menika ngokonipun sing, kramanipun ingkang. Krama inggilipun boten gadah. Nggih namung krama niku mawon. Tembung ana, kramanipun wonten. Krama inggilipun nggih boten gadah. Tembung ora kramane boten lan ingkang wonten ing ngandhapipun menika sedaya. Menika contoh-contoh tembung ingkang namung gadah kalih wujud. Ingkang pungkasan wonten contoh tembung ingkang namung gadah setunggal wujud utawi antawisipun ngoko lan krama menika sami. Contonipun inggih menika tembung kanca. Tembung kanca menika wujud ngokonipun nggih kanca, kramanipun inggih kanca. Lah lare-lare menika asring utawi sering keliru ing tembung kanca menika dipun anggep menawi tembung kanca menika kramanipun rencang. Kamangka boten. Tembung rencang kalih tembung kanca menika benten. Bentenipun napa? Tembung rencang menika krama ngokone boten kanca nanging ngokone rewang. Dados nek kanca ngokone kanca, kramane kanca. Nanging nek rewang ngokone rewang, kramane rencang. Dados sampun ngantos dipun anggep sami antawisipun kanca lan rencang. Menika ing perangan undha usuk tembung. Lah undha usuk tembung menika wigatos sanget utawi penting sanget dipun mangertosi saderengipun panjenengan badhe ndamel naskah sandiwara. Salajengipun inggih menika perangan tata carane meragakake sandiwara. Tata caranipun meragakaken sandiwara menika kula dadosaken kalih perangan. Langsung bentenipun mawon tata cara meragakake sandiwara panggung lan sandiwara film. Antawisipun sandiwara panggung lan sandiwara film menika gadah teknik meragakake ingkang benten. Amargi sarana pementasanipun ingkang benten, mula tata cara anggenipun meragakaken inggih benten. Ing sandiwara panggung wonten perangan bab swara. Para paraga kudu bisa nyuwara swara utawa banter. Dene ing sandiwara film para paraga ora perlu nyuwara kanthi swara. Dadi ing perangan bab swara bedane ing sandiwara panggung lan sandiwara film menawa ing sandiwara panggung para paragane yen ngomong iku kudu banter. Masya iku adegan bisik-bisik upamane. Iku tetep omongane kudu banter. Mergo nek ora banter, engko wong sing ndelok ora bisa krungu. Dadine sandiwara film mboten perlu banter, mboten napa-napa, mboten perlu swara, mboten napa-napa. Awit menapa wonten alat perekam ingkang saged nyepeng utawi menangkap swantenipun para paraga. Salajengipun ing bab ekspresi. Menawi ing sandiwara panggung kedah ngatonake ekspresi kanthi luwih cetha utawa rada dilebih-lebihkan ngono. Dene ing sandiwara film para paraga cukup ngatonake ekspresi kaya adate. Dadi ing sandiwara film ekspresine iku luwih natural tinimbang ing sandiwara panggung. Menawa ing sandiwara panggung ekspresine kudu luwih cetha utawa dilebih-lebihkan. Ing bab tata panggon inggih menika ing sandiwara panggung ing dhuwur panggung para paraga ora kena nyingkur pamirsa. Dene ing sandiwara film para paraga ora perlu mikir nyingkur pamirsa. Menawi ing sandiwara panggung menika wonten perangan blocking utawi para paraga mboten kenging nyingkur utawa membelakangi penonton. Amargi anggenipun main menika teng inggilipun panggung. Dene sandiwara film menika mboten perlu mikir nyingkur pamirsa menapa mboten. Awit menika dados kewajibanipun tiyang ingkang dados juru kamera. Mangke. Ing perangan salajengipun inggih menika ing bab tata paes lan busana.
Menawi ing sandiwara panggung tata paesipun luwih kandel amargi ingkang mirsani menika langsung ing ngandhapipun panggung, sak ngisore panggung, mula tata paese kudu luwih kandel. Dene ing sandiwara film ing bab tata paes lan busanane sandiwara film kudu katon luwih alami utawa apa anane. Dadi upamane yen ana adegan tangi turu yen ing sandiwara film ya ora perlu dipaesi, ora perlu dirias, malah ora apa-apa, malah luwih apik. Nanging beda yen ing sandiwara panggung riasane kudu luwih kandel. Menika wonten sekawan bab ing perangan meragakake sandiwara ingkang kedah panjenengan mangertosi. Wiwit bab swara, bab ekspresi, bab tata panggon utawi blocking, lan ing bab tata paes lan busana. Kula kinten kula cekapi rumiyin video dinten menika menawi panjenengan sedaya taksih kirang mangertos ngenani bab ingkang kula andharaken, monggo panjenengan pirsani sepindah malih ngantos panjenengan saged mangertos ngenani bab ingkang sampun kula andharaken. Kula cekapi semanten sugeng kepanggih ing sanes wekdal menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Wusananipun kula pungkasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.